juga masih ditunggu atensinya dari Kang Ari. Mozzarella bro. Sing satenane nanging aku tresno liya ya mung kowe so atiran kena mikir keselingkuhan tansah tak awang-awang mabur kaya layangan padahal bojone omah mikir ketemu susah apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tak akoni tresnaku setengah mati nanging aku rawani brenjani janji suci mungkin kowe tutut bojoku tapi aku sayang padamu tusuk sepembure atiku jari manismu janji yo wis tak ucap neng ngarep penghulu saiki wis telat ameh ngomong ke Citro aku mong ameh ndonga kowe iso bahagia senajan statusku saiki ora dhewe tapi ojo nganti leren tresnaku karo kowe kok kabeh dikeki dalan supaya bisa padang anggone awak dhewe le demenan. Kali ini wis dadi Mas Didik.